Garemu macake rampung. Sudah, monggo. Terus kersane Mas Agus Naryanto sekeluarga. Mas Agus Naryanto. Alah Pak Sodrun ngono lho. Oh ya ngono kuwi. Aku nek ngarani Pak Sodrun. Biyen ki nalika ngasta lurah ana Taraman ki jenenge Agus Widodo. Agus Widodo. Bareng pindah ning cedhak tol kok Agus Naryanto. Oh, sing bener Sodrun. Sone pindah ning tengah-tengahan kono tetep Sodrun. Nggih nderek mangayu bagi anggenipun kagungan hajat menika Pak Agus. Nggih, Pak Agus. Lurah Sepuh Taraman. Pak Lurah Sepuh, mugi-mugi anggenipun kagungan hajat tansah manggih rahayu wiwitan ngantos pungkasan. Ora kuwi kan demoke aku kuwi apa ingin to karo. Aku ki wedi ki lho horeg ngerti rakyat mau ki lindu ning kene ki horeg terus. Terus mesti merupakan suatu kesenangan tersendiri tumrap Bapak Agus karena Bapak Agus ki putrane loro, siji dadi dokter, ternyata dokter yang mumpuni mendapatkan penghargaan dari pemerintah. Oh, alhamdulillah. Manteni ya ngono. Manteni iki ya dokter. Magister pendidikan. Magister pendidikan, walah. Mungkin selamat menempuh hidup baru buat ini juga teman berdua. Satu-satunya anak polah Bopo Pradah. Jare dua kok satu-satunya. Bapak Agus. Lah ya loro. Maksudnya si siji ki magister pendidikan juga mendapatkan penghargaan. Oh, kualitas gitu. Pendidikannya memang luar biasa dari walah, pemerintah. Hebat ya, Lek. Anake Pak Agus dadi dokter, siji magister pendidikan. Anakmu dadi apa, Lek? Anakku nyambut gawe neng Jakarta, nggon Airport. Waduh. Neng bandara kan? Bandara. Dadi pilot apa dadi anu? Kondo sapa? Lha sapa? Dodol es lilin. Lah kok dodol es lilin? Mestine ning bandara ki lak yone dadi. Ya maksud iki di luar bandara. Oh, di luar bandara ngomong. Lha kowe nyambut gawe neng ndi to, Le? Bandara Soekarno Hatta, Pak. Nah, bagian apa? Bagian dodol es lilin. Wis ra apa-apa. Sing nomor loro jare ya dadi anakku. Dadi kerja neng ndi saiki? Saiki kerja neng PLN. PLN? Iya. Neng pegawai listrik kuwi? Neng PL bagian tertentu. Bagiannya apa, Le? Nyolongi kabel. Anakmu dek kaya ngono kabeh ki. Bangga sebagai orang tua bangga. Bangga kowe ngono ki. Lah ora beda karo Riki kae mau. Gandeng Bapak Agus Widodo, Bapak Sodrun kuwi duwene kelangenan. Kelangenan apa lagu kalau mau menapa-menapa? Lagunipun Bapak Agus. Lagune Pak Agus ki ya badhe dinyanyekke dhewe engko. Sing katuran mau Mbak tindak mriki lagune kalau mau nganti kesupen. Sapa, Lek? Ada yang mau nyanyi? Enggak, ini Bapak Agus minta Anda untuk mengaturkan lagu sebagai favoritnya Bapak Agus. Oh, begitu. Lah mbok engko nyanyi dhewe to, Pak? Ya, Pak. Suwe ra petuk ro Pak Agus lho aku lho. Gandeng sliramu sing nganggo mic wireless. Kowe rono. Bapak Agus ngersake lagu napa? Pak Agus. Oh, Agusnya kathah niki nggih. Pak Agus Sodrun. Lah aku dilokne kuwi Bu, among tak rawuh jarene napa niku Agusnya kathah. Ampun, Pak. Lah nek iku Bu among tamu Agusnya akeh lho, Mbak, ngono. Dadi ya anu nek mboten nggih Sodrun lak mboten ngertos nek jenengan ya, Pak. Lho, Pak Lurah kok teng mriki sedaya. Nggih, Pak Wakil nggih wonten. Oh niki Pak Lurah nggih. Lurahe keluarga. Nggih, niki nggih Pak Lurah sampun hadir sedaya. Pak Lurah Sodrun ngedaki lagu napa menika? Cekat kok ya. Napa Pak? Urung ngomong kok Le.
Gelang kalung anting rebon siji anu. Mas apa? Mas gelang alit rebon siji kalau lek apa ngono ki jenenge? Ki nggih Pak Lurah. Tombo kangen. Pak Lurah, wilujeng siang. Ki nggih Pak Agus. Hadir campur sari Agatha dengan nuansa irama lagu Tombo Kangen bersama dengan Rini. Lek men. Iki Pak Lurah Agus kumpul kabeh ning kene lho remangsa. Pak Agus Surono, Pak Agus Sis, Pak Agus Pak Agus Kacer. Penyanyi kayak Kakan. Monggo Tombo Kangen, nggih. Krungu apa ora iki lho. Dalem. Pak Lurah, sedaya joget. Oh. Monggo Pak Lurah panjenengan katuran jumeneng sedanten. Menika permintaanipun Ibu Lurah ingkang kagungan hajat. Bu Lurah Sodron. Ampun lho Bu. Sing ngajari Pak Lurah. Niki lho Bu, Pak Lurah Singopadu Bu.
Ayu hadirin tamu undangan yang berbahagia. Sembanun Pak Lurah sampun nggih Pak. Pun lega nggih Pak. Alhamdulillah. Season pertama dari keluarga Bapak Agus Widodo.